Iki jalan menuju Pantai Kasab. Jadi kalau dari parkiran tadi kita diwajibkan untuk jalan kaki. Kalau katanya masnya sekitar 130 meter ke tempat tujuan yaitu Pantai Kasab. Bos kena rekaman. Wah, oh ya wis ketok to pantene. Pas pantai Kelapi. Tulisannya I love Pacitan. Mbok dol Jogja apa yuk? Nah, I love Indonesia nih Dinti. Payu. Kalau Pacitan betul yang luar negeri agak payu ya. Payu. Lah sing TKI Kalau Pacitan. TKI kan dia akeh. This is Pacitan. Oh. What is Pacitan apa? Lha iki lho tulisannya Pacitan. Mbok dol ning Surabaya lho payu. Soalnya apa? Wongnya merantau. Nah, pusi tok ya. Iya nih, apa di toilet ya? Fotonya yang dhuwur bayar kayak? Ayo. Luar dia kan? Berita Pacitan. Iya. Dia pada karo mau lho. Beda bos. Kayaknya saya. Ya di neng dinganan, nang pantai Becak. Yo. Contohnya Nabi Adam. Ki panane ulo iki, Pan. Sejak kapan ulo makan herbivora? Tidak nyebut. Hah? Gak lucu. Weh, gak wedi. Wah, nek tongkang kae. Weh, kayak simpangan kayak tongkang karo kargo. Kargo ini kosongan ya, Pak. Kargo ini biasanya geret. Yang benar kamu, ora ngerti. Kalau puncake. Weh, puncaknya tok ya. Weh, puncak iki. Jarang-jarang lah di puncak ketemu laut iki. Gak ning Rinjani. Keren coy. Keren coy. Gimana bayar? Bukannya bayar? Sing kuwi apa sing kae to? Gak sing kae to. Jadi kalau loro dua tempat ya. Nginepnya banyak lagi ini saya pengen pengen ngono. Di sini ada penginapan nih guys. Homestay. Penginapan. Ombak, permata ombak. Nomor telepon ini, hampir langsung arah pantai. Ini kenapa langsung mati sih? Gak mungkin. Mungkin. Semut camine kono. Ya puncake. Lho ate kene. Makanya sepenya bawa antri. Antri. Mending bayar ben gak antri teman-teman. Nah, bayarnya nek gunanku. Kan penak lah. Pedangmu gawonen wae. Dan kita Arkamsi. Yang benar kan. Arkamsi. Kapalnya mau gak enak loh. Pernah. Kowe sing matamu gede. Wah, disuguhi pemandangan kok ngene guys.
Oh, iki ta fotone. Deh. Ya lah. Ini apa lho Rono? Itu ta iki lho. Kene? Kene sih. Akhirnya kan bayan korono. Oh, enak ojek ta? Bangun Pak Montor. Ban. Kau keren cuy loh, langsung laut lepas ya. Ini dinane minggu iki dadi rame. Pan Ora dipantang hol. Rambutku tekan pake. Kena camping ya. Gratis sih mah. sing ketok Ajampati kono malahan. Kono lho sing rame. Masaras munggah rono. Munggah rono. Sing rone sing camping kae. Camping pir. Senpak motor wae lho paling camping. Iso ta? Dari rongul malah kene penak ta. Di dalanmu. Lah kene dalanmu dhuwur lho. Ora ndelok map e. Nah, swimming mulai iki nggih renang. Lege. Nah, taruh kamera gede ini. Lihat mana? Ya dulu. Dibahasi dalane. Weh, rono lho. Dibahasi sikilmu. Iya. Sikilmu masih sandung jebrut. Adewe arepe puncak ning rono. Punya apa jenenge, Mas? Puncak brik apa-apa wis. Intine ki Pantai Kasab. Iki sandinganan mangko Pantai apa jenenge. Pantai apa iki? Anu Rip. Rip. Buri ke pantai apa? Awas. Anu. Jeglong ya. Ngeri, Cuk. Kayak ambekan modelnya. Lah ya kok kecipratan nih kono, Cuk. Malah nyajak-nyajak deh. Kula lho, kayak ambekan lho. Oh. Di mana tengah laut itu. Yur. Modelnya kayak ambekan. Oh, kita lihat. Jadi, oh kayak ambekan apa kayak. Ya. Jadi, karena saya tahu kono sih delok saya perbedaannya. Yo, ayo guys. Saya kira ngeliat ini jebrut lho. Tanggulnya video jebrut. Oh, bantering di mal. Gila. Oh, sing kono men. Saya seberu, oh gila gede lho. Delok nang kene. Tadi tutupi asu kok. Kene lagi golek view sing apik ya. Kene kabeh. Ngono yo. Mas, mantap gak?
asin ya sana lambeku. Kemarin kena jebur-jebur. Yuk kita lanjut mendaki karang. Iki bahan dasare untumu lho nek cara wis gak iso tunggul. Ngeri cok. Nek wis nyeker ngeri iki. Ya nek ceblok berbahaya iki, makan tulisi. Duh, sampean kok sik ngarep, Mas. Biasanya kalau mendaki ya, itu di bawah itu ada lautan awan. Tapi di sini ada laut beneran. Rep, rekam lo? Enggak. Wih, keren Mas. Mantap. Gas. Wah, lincip-lincip sing ngeri bahaya ya iki lho, lincip-lincip ini. Tanduri wet sita ana apa? Yup-yupan iki, rebutan ya. Si menang banget bakul. Wow, keren. Tapi ya mungkin keren. Jare Yusuf gak ketok matane kok ngene ketok genah. Lur, dulur. Awakmu lan ning Pantai Kasab dolan mrene. Aja lali ambil op ke arah kanan terus niku munggah ning kene iki bukit iki. Awakmu lan ning kiri ketok pemandangan kok apik. Ya iki lho jarine sing mirip Raja Ampat iku. Ana watu-watune akeh. Terus kono laut lepas langsung terus apa banyune iki sik ijo kebiruan lho. Dadi kaya bersih. Gak ono sampah blas ya. Wes, keren pokoknya awakmu lek munggah rene nek. Tapi tidak disarankan, soalnya ada dosanya tadi area berbahaya. Jadi kalau yang tidak punya nyali, tidak punya kepentingan ke sini, tidak punya kepentingan buat konten, gak usah ke sini. Lebih baik cari yang aman saja ya. Siap Mas. Masih tak explore. Mulai ke kono. Tapi enak banana iki. Wah, sing dilewati mau ya. Terus. Wah, wae mau pantai kono no. Oh. Ke balapan punya apa ya? Nyewono kayak piro ya kira-kira ya? Sowangan loh. Dadai. Woi! Woi! Oh, iki lho apik. Pan foto nih kan?
gak usah foto-foto. Nah, kuwi sing tak senengi kuwi. Menikmati. Makanya panganan ini kan aku sebat ya. Menikmati. Kok iso? Dan gak rugi. Akhirnya kira-kira foto-foto. Alasannya gila. Hah? Alasannya gila. Saya sing tengah Iki mang lho. saya tandurane pari ku lho. Mawat Oh karo iya, ya. iya. Kowe kok malah padha koyo aku to malian. Gampang apa ya? Meh padha, meh mirip iki jenenge. Lah, dia kan sekufu tuh. Apa? Selevel. Seirama. Arep masakan liwat. Bah, lah nek kayak langsung lepas ya. Ketok tekok birunya cinta, birunya cinta, birunya laut. Gitu. Tanganku ya pegel rek. Nunggu lho, Cuk. Iki lho arep iki to. Iki lho pas. Ono. Dari iki linggo yang kamu nikmati. Wah, iki langsung pemandangan laut lepas opo ya to iki? Perahu kan. Pokoknya nek pojok aku. Kalah aku enak. Bayare lho. Nek pantainya podo. Bisa lagi, bisa lagi. Ini guys survei ini pas sih. Kayak deh. Ini di tuh. Warung iki. Kayaknya nih kene gue anggur. Nggak sih masalah. Menurutmu pantai iki piye? Pantai Kasab iki. Nah, awake dhewe mari ke Watu Karo. Awake dhewe ndelok Pantai Kasem saiki. Heeh. Kuwi wis biasa. Soalnya spotnya pada karo Watu Karo. Ya. Jadi sing pertama nek sampean pengen nek Kasab, mending langsung Kasab. Nek Watu Karo mending Watu Karo. Berarti Sampean loro-lorone kowe mesti wae lah. Sing pertama ngerti, wah apik. Kediri kan peh, wah apik. Oh. Kuwi ilang. berarti kudu salah siji sing Kudu salah siji ya. sing dipilih. Soale padha wae. Nek menurutku sih malah apik sing kok mau Pantai Watu Karo. Sing pas nek ning dhuwur Dhuwur. Heeh. Makanya aku ngomong iki Spotnya kan lebih alami ini loh. Kene kan sik apa ya? Kaken wong lah ning kene. Mare kan aksesnya ya penak. Jadi wong akeh seneng mrene. Mungkin ini terinspirasi karo foto-foto sing viral gitu. tapi Mas, sing karo Pantai Watu Karo mau karo Kasab, ramean Pantai Watu Karo. Ya soalnya kan ya ning kono iki ombak iki ya gak banter temen-temen, maksudnya ya gak terlalu ekstrim kok ning kene lho. Kene kan akeh karang, dadi bar karang langsung jurang. Lah nek kono mah kan sik akeh pasir putih. Dadi hitungane kan nek digawe holiday keluarga, saranku mending ning kono, Watu Karo. ning Watu Karo daripada Kasab. Tapi Kasab ya apik lho ya nek bagine arek-arek sing seneng foto. Iku nek soalnya apa? Fotone dia tekan dhuwur. Dadi langsung iso ndelok laut lepas. Terus iso ndelok iki apa iki pulau cilik-cilik iki watu iki. Dadi wong mikir malah kaya, iki lho. Pulau Raja Ampat KW. Jawa Timur. Kebanyakan wong iki ngarani nek Pantai Kasab iki KW-ne Raja Ampat. Pokoknya intinya podo apike, tergantung selera. Saya dituju pertama. Nah, nek aku pribadi mending Watu Karung. Soalnya apa? Watu Karung ini kan mudah dituju, jadi aksesnya cedek teko parkiran. Jadi bar parkiran gak perlu mlaku sejauh kaya iki. Iki kan mlakune sekitar 130 meteran. Mungkin bagine wong sing gak tau mlaku males. Terus ngene ya. Wis iki wis awan, aku arep balik, wis pengen meninggalkan Pantai Kasab iki karo cacah iki.